bakal celadu nganggo basa kang anyar. Wong pracaya inantenan ing pratandha, ngadepi bebaya ora bakal cilaka. Wong pracaya inantenan pratandha, tangane bakal nyarasake wong lara. Wartano yo ayo padha wartano, Injile Gusti marang sakabeh bangsa. Sing pracaya mratobat ngabektiya, Gusti Yesus mesti paring pangapura. Wartano yo ayo padha wartano, Injile Gusti marang sakabeh bangsa. Sing pracaya mratobat ngabektiya, Gusti Yesus mesti paring pangapura. Asmane Yesus, wong pracaya kinantenan pratandha, bakal celadu nganggo basa kang anyar. Wong pracaya kinantenan ing pratandha, ngadepi bebaya ora bakal cilaka. Wong pracaya kinantenan pratandha, tangane bakal nyarasake wong lara. Wartano yo ayo padha wartano, Injile Gusti marang sakabeh bangsa. Sing pracaya mratobat ngabektiya, Gusti Yesus mesti paring pangapura.